Sugeng siang para pamirsa, kepanggih malih kaliyan kula Indah Atika Putri wonten ing Bahari News. Sumangga kula aturi pawarta babagan corona ing Kitha Tegal. Ingkang sampun panjenengan sedaya mangertosi menawi saniki sawekada pawarta ngengingi virus corona wonten ing TV utawi media sosial. Akibat saking dampak virus corona menika dadosaken Kitha Tegal saniki sepen. Panggenan-panggenan wisata dipun tutup. Sedaya wande sami tutup. Margi ing Kitha Tegal ugi dipun tutup ngagem beton supados akses dipun batesi. Akibat saking virus corona menika ugi ndadosaken sekolah dipun pindah wonten ing griya utawi sekolah online. Sedaya warga dipun aturi ngagem masker menawi badhe tindak lan boten kesupen wiji ngagem sabun supados terhindar saking virus kasebat. Sawentawis puniku, perkembangan kasus virus corona wonten Kitha Tegal, kasus positif lan dipunreksa wonten RS wonten Kitha Tegal wonten 3 tiyang. Satunggal pasien mantun, setunggal pasien dipunreksa lan setunggal pasien sedo. 3 tiyang kagungan status PDP lan 200 selangkung tiyang kagungan status ODP. Perekonomian ugi kenging dampak saking virus corona. Kawan doso 3,9% saking gangsal atus 3 perusahaan ingkang wajib lapor ke tenaga kerjaan wonten Kitha Tegal terdampak pandemi COVID-19. Murukaken 328 pekerja Kitha Tegal lan 616 pekerja saking lalatan tonggo kapeksa kedah dirumahkan. Kejawi puniku sakatah 212 wargi Kitha Tegal ingkang nyambut damel wonten jawining lalatan. Wekdal puniku ugi saweg wonten ing kampung halaman amargi dirumahkan. Dene saking sawentawis 1.700 pelaku industri alit menengah rata-rata ngalami mandhap omset wonten kisaran 3 dumugi 60% lan kathah warga ngeluh amarga kathah ingkang dipun PHK akibat margi dipun tutup ugi sisah menawi pangkat nyambut damel kedah muter-muter rumiyin. 23 April 2022 Wali Kota Tegal nerapaken PSBB. Sacacah konten mlebet wonten Kitha Tegal ditutup sareng kalian implementasi kebijakan pembatasan sosial berskala ageng utawi PSBB. Wali Kota Tegal, Dedi Yun Supriyono ngendika yen kebijakan puniki praktis konten mlebet Kitha Tegal ingkang saged dipun langkungi namung margi proklamasi. Kelampahan puniki dipun pendet kangge nggampilaken pemantauan kalian pergerakan tiyang ingkang medal mlebet Kitha Tegal. Kali Mei 2022 Supados terhindar saking virus, peken tradisional ing Kitha Tegal nerapaken physical distancing. Dados upaya pencegahan penularan virus corona, sacacah peken tradisional ing Kitha Tegal, Jawi Tengah wiwit tumut nerapaken physical distancing. Sami kados ing Solo 3, realisasinipun saben pedagang dipun sukani jarak kali meter, inggih ing lebet utawi ing jawining peken. Wakil Wali Kitha Tegal Muhammad Jumadi ngendika, wonten kawan peken ing Kitha Tegal ingkang sampun nerapaken protokol kesarasan physical distancing. Inggih puniki peken Bandung, peken Langon, peken Randugunting, lan peken Kejambon. Piyambakipun sanjang, upaya puniki dados salah satunggal cara kangge ngendhani virus corona utawi COVID-19. Jumadi njlentrehaken penerapan physical distancing kasebat ugi merespon arahan saking pamarintah Provinsi Jawi Tengah. Pawarta ing dinten menika kula Indah Atika Putri pamit undur diri. Sugeng siang, matur nuwun.